di waktu pas rilisan rampung editing di apa terakhir finishing baru ada tambahan judul ngono bolo tadi bisa berubah-ubah. Nah, iki kok enek iki kan ada 5-5N karo papi, terus iki lek bugang, terus lek bugang ya karo ngelanjutke sing wingi bolo anu apa karo bocil-bocil, karena sing episode kedua isih enek beberapa scene sing durung rampung, jadi dirampungke iki engko sisan ngono bolo. Kayak sing ngapalke naskah, karena ngapalke naskah iki ora gampang tur ya ora cepat, mesti suwe apa meneh dul kae wis dina suwe bolo.